Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Selamat datang, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami, para insan seniman dan seniwati, panglipur hati manunggali budaya seni, warisan dari para wali di tanah Jawi, bersama sejati lan setia biyange sandiwara pantura Wira Mandala. Ucapan terima kasih banyak untuk Bapak Panitia Penyelenggara acara tradisi adat ngunjung Mbah Buyut Jeben, Desa Jemaraslor, Kecamatan Kelangenan, Kabupaten Cirebon, atas segala servis akomodasi yang kami nilai sangat menyenangkan dan juga sangat memuaskan. Besar harapan kami, semoga dalam acara tradisi adat ngunjung Mbah Buyut Jeben tidak ada aral yang merintang yang kami inginkan. Sukses dan sukses selalu. Pada kesempatan siang yang berbahagia ini, kembali kepada jalur cerita bersama Wira Mandala Sandiwara. Perlu Anda ketahui bersama, di era tahun 2025, Wira Mandala Sandiwara tetap eksis di bawah pimpinan Denmas Didi Jumadi Radea Julai, dengan alamat Desa Bulak, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, di bawah asuhan Bunda Haja Neni Dwi Puji Haruga. Dari kami insan seniman di dalam pagelaran cerita siang hari ini, bila mana terdapat tutur kata, bahasa yang kurang sempurna, sindir yang kurang terukir, maklum kami manusia biasa. Tempatnya salah luput alfa, noda, dan dosa. Peribahasa mengatakan, tiada gading yang tak retak, tiada lautan yang tak bergelombang. Manusia tetap manusia, tempatnya salah luput alfa, noda, dan dosa. Akhirnya, dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, mengingat, menimbang, dan memutuskan pagelaran cerita siang hari ini dalam acara tradisi adat ngunjung Mbah Buyut Jeben, Desa Jemaraslor, dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Rungkat Purwa Kedaton. Rungkat Purwa Kedaton.
bumi alam derma baik derma baik manusara kuasa wisesa cirewangan cengi hari baca diri ketulis kegawaning jang jadata di gawa minggangan wis ninggang tekaning mangsa wis cunduk tekaning waktu kawitan gawe lantaran cirewangan matur kesuwun sanget kunane pun dihormati Kang Mandor suami dewe Kang Mandor suami sareng Kang Kliwon udine kedek ajaran sareng bos bubur kedek minangkane papae albida kedewek Kang ora mati papae adi badewek bos bubur korban ngajalali sareng minangkane budeni sing duet cedek ciberang indah ajaro kantun gilirane minangkane sareng aya denok bunda denok sing 2925 dewek pipi wong Cemaras Kidul mamae pipi ora bakal kir gambar watwelan kaya kaca najan ragane gawang Cemaras Kidul kantun gilirane minangkana sareng mamae pipi papae pipi aja lo salam kangen minangkana Kang Kibundae Dwi Puji Haruka kedek sing Dewi Ramandana janini dewek papae Dwi Puji Haruka Mas Raden Cureng sing Dewi Ramandana ora bakal lalibae maning kulane najan rakenangga sareng Mas Udinok ikut kedik wong kadongenan pasari brabas ora bakal lali sareng Bapak Swondo minangkana Kang hormati aja
gemaning pati sareng mamai pipi minangkane wong Jemaras Kidul kula ngaturaken matur kesuwun sing duwe CDN Ciberang Indah budhe di sing mandewe sareng kang lebih gaul bunda lebih gaul kedik sing lagi aja tulis anombo wae kedik pinangkane sing hormati salam kangen kange aulis roli wong bungko dewek sareng mame almira kedik mamai almira wong bungko aulis roli ngajalani mas rawan Punten Rama Guru Kyai Mukhyiddin. Bok pilih Rama Guru setitik rasa tanda tanya srening ora biasa lan pranti kabeh santri bakda duhur menghadap Rama Guru kumpul ning sajerone pondok pesantren lan kula uga jaluk ampura bok menawa kula lawan kadang santri sekabe mengganggu istirahate panjenengan Rama Guru. Kadang santri nggih Kang jarekah sepait apapun, seblenak apapun, mendingan terang-terangan. bener kan Lamun lagi duwe masalah. Iya bener. Apa sing diucapaken sampeyan? Ora ana benang kusut bisa dadi udar. Ora ana masalah kang bisa diselesaikan tanpa musyawarah. Apa mulane kula ngejak kadang santri menghadap Rama Guru. takdir kang ora kena dipungkir kadar beli bisa dipompai wis condong marang kang mandor sae wis tunduk tekane waktu wis ninggal tadi mangsa Sing tujuan ya pitakonan apa sing dadi keluh kesae kadang santri lan rakyat masyarakat. Sebab apa? Lamun ora jage kawedar ya mantakan ibarat uang-uang ning sajerone dedek ning cabane alus ning jerone panas. Luwih bagusnya obrolan karo Rama Kiai. Ya mangga kangge ngawali pitakonan sampeyan mawon minangka sing dadi arep-arepe para santri lan masyarakat. Oh. Punten Rama Guru. Kenang apa sih kadang santri sebagian dikumpulaken kumpul anak ing sajerone pendopo
Sebenarnya mah ana masalah Rama Guru. Masalahnya sing ana sing terjadi ning masyarakat lan hamba rakyat cilik ning lingkungan pondok pesantren Rama Guru. Masalahnya orang nanalian keluhan rakyat cilik tentang pajak, tentang sembako pada nanjak. Salam kangen minangkan yang kangge aulis rolling wong saking bungkus sing duwe nok almira dewek sareng nok imwe aulis anomali dewek kang hormati wong saking bungkus sing lagi merayakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturi pinara. Najan dilaligan kulan yang kerkelingan tambana awas sareng kang kliwan udine kedik ngaturaken matur kesuwun sampun lali ning kulane budhe eni mane-mane wong seduluran teganing warase nok ime nok almira minangkane aulis anom wong saking bungko dhewe aja lali be maning kulane najan dilaligan tetep Bapak Sumondo kedik minangkan neng wong kubang buyung dewek sing hormati sareng ibu koni jahe gede aja lali selawase najan dilaligan tetep kelingan nok iput Mas Udin ponakane Mama Dalang Haji Rosti. Bos bubur kedik minangkane kang hormati bapane Adi Badewe bapane Adi Bae sing hormati ngaturaken kulane matur kesuwun bos bubur mamae pipi kedik wong Jemaras Kidul dewe ora lali budhe ene sing hormati. Para santri, suhu politik ning Cirebon wis memanas. Laksana gempa bumi. Lawan ucapan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawise sedak
panjenengane almarhum Sultan Matangaji. Jalani mame pipi wong cemaras kidul dewe. Lamun matine gara-gara sakit ora menyesal. Lamun matine gara-gara jihad fisabilillah bela agama kabeh ora pada gedun. Lamun matine almarhum Sultan Matangaji bela negara langka sing kecewa. Nanging sing dadi pemikiran Ngaturaken matur kesuwun mame pipi wong cemaras kidul matur kesuwun. unek-uneke para ulama, unek-uneke sekumna hamba rakyat dalam Cirebon, sedane panjenengan Sultan Matangaji ana sing bunuh. Ana sing memperdaya. Ikulah kang dari terketuk batin para ulama sing ana ing tlatah Cirebon. Ngajalali bemanok emel senok alwira minangkane putrine aulis loli. Setega-tega kun manusia kang orang duweni welas asih, manusia kang orang duweni pri kemanusiaan, tanpa salah, tanpa dosa. Almarhum Sultan Matangaji disirnakaken saking bumi Mayapada. Bakal dipelajari singaran tahta harta wanita. Patra wisara rawe kuning kembage damane Iku kang dadi sumber keonaran. Lamun to ora didasari kelawan iman lan takwa. Sapa wonge kang pengen dadi sesembahan, disanjung dihormati, nanging inget kira-kira dalan kang halal. Aja sikut kanan sikut kiri menghalalkan segala cara. sayang temen ngakalane kaulis anong roli lombong ko singe mande. Nomor loro harta. Kadangkala manusia kang orang duweni iman rebut dingin sapakari, rebutaken warisan harta benda kang berlimpah. Lamun ora didasari kelawan iman, ribut karo sedulur perang sekandang. Kang terakhir wanita. Lamun manusia mau orang duweni iman kadang-kadang sok dadi korban gara-gara wanita. Najang lali kedi mulane angkat kelingan. Kita wong muslim duweni musuh wong kafir katon. Oh, musuh wong Islam. Artinya siap siaga kula wong muslim. Ananging bakal musuh wong munafik. Iku artinya bertutup kedok tujuan ulama
nanging nyuduk sing guri. Ciri-ciri wong munafik iku ayatul munafiki salasa. Ciri-ciri wong munafik iku telung perkara. Idza kadasa kadaba wa aklafa kalafa wa idza tumina khonna. Nalika ngomong di depan para ulama bahwa akulah wong muslim, nanging sejatine dusta, pengen menghancurkan muslim. Dikala ngomong di hadapan pemimpin siap bela negara, tapi kenyataannya dusta. Hari janji sok ingkar, dur gunung 1000 janji loncat saking isine ngati. Janji tinggal janji, nanging orang ana bukti. Iku manusia kang selalu ingkar marang janji. Kang terakhir amanah, hari dipai amanah mengkhianati. Senantiasa yen amanah iku salah swijining titipan, kita mudu hati-hati lan teliti kanggo megang amanah saking Gusti Allah. Iku sing musuh sing ora katon ning wong muslim. Bener beli kula ngomong. Bener Rama Guru. Setelah kula rongkaken pangandikane Rama Guru, mirip apa sing kejadian anak ing Cirebon lan rakyat sekitar ya Rama Guru. Karena apa? Setelah lengsere Gusti Sultan Matangaji, kenyataannya rakyat beli karu-karuan, suasembada pangan ya nanjak kabeh melambung tinggi, pajak ya nanjak beli kira-kira. Setelah Cirebon dipimpin Ningki Muda, amburadul Rama Guru. Apa anak kaitannya karo mono Rama Guru? Bener kono kaya konon. Kuwen sing mantap dadi pertanyaan yang isun. Toliga mangsai ya sing dadi pimpinan sing ganti kelungguhane Sultan Matangaji dudu Surya Negara. Tapi Ki Muda kuwen ku ana hubungan sing ngendi jareka kepemerintahan kian ke dinasti turun temurun. Kenang apa dudu turunane sing bakal ganteni kun. Lamun kula arep ngomong disangka bela mantu ya. Ya iya. Aturan silsilah kerajaan lengsere wong tua kejaba putra mahkota, yaiku mantu dalam isun Pangeran Surya Negara suka kawin kelawan Jeng Ayu Jamaliyah anak isun ya lamun kula arep ngomong ya sing pantes mantu dalam Surya Negara. Ari kuwen kan Den Muda kan sekedar mantu ngawin adine ngger Surya Negara. Masa sing dadi sultan mantu ora mancing akal lamun secara akal. Bener-bener sing arane politik luwih kejem sedulur. Aja maning tangga batur sedulur wong tua bakal jare politik dipateni kudu dipateni aran mangkon Rama Guru. Iya bakal seleran politik itu kadang-kadang jinak sejinak merpati, buas sebuas